Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismaois. Alhamdulillah pemirsa. Alhamdulillahirabbil alamin, Mbak Ismaois sudah nyampe Randu pemirsa di acara hari Ibu. Alhamdulillah dapat makanan dari Mbak Susi. Terima kasih Mbak Susi Surabaya yang sudah ngasih makanan macam-macam kanggo Mbak Ismane Randu untuk merayakan hari Ibu bersama Mbak Pak, makan-makan bersama pemirsa yo. Ini kan apa yang mau ngambil Bu Edisi. Selamat hari Ibu ya Bu. Semoga sehat selalu. Anak enggak bisa ngerti apa-apa ya Bu. Semoga sehat terus. Amin. Terus iki Mbak Isma untuk titipan DKI Saiti kok Mbak Susi. Terima kasih. Buka lah terus. Titipan dari Mbak Susi, Surabaya. Mbak Susi panjang umur, banyak rezeki, Mbak. Amin. Ibunya Mbak Isma, terima kasih sekali. Dapat makan banyak sekali. Alhamdulillah ya Bu ya. Ya alhamdulillah. Biar Ibu bisa merayakan bersama Bapak. Ayah Peri ikut pemirsa, tadi aku makan-makan bersama ya pemirsa. Matur nuwun Mbak Susi, lemah teles Gusti Allah sing ndalias yo, gak iso ngekek yo kok Mbak Susi sone mok ndongakno iki sak keluarga nang Mbak Isma yo. Alhamdulillah. Iki langsung kok kon ngeribu Bu panganane rasane. Kedi nek duduke dak mambu. Kok Pak ejene kon rene mesti san mang ayo mangan bareng. Wis ndek sik sak. Kis enek Pak E bersama Bu E bersama Ayah Riko dan anak-anak. Wis kita mulai lanjut mereview makanannya pemirsa di unboxing yo. Langsung aja Pak E, Bu, nih Pak E tadi isi apa aja? Nasi goreng. Kuat anak-anak. Masuk apa nih? Di anak-anak. Anak-anak apa? Goreng ya. Anak nasi goreng merah putih. Ya, mie. Oh, ada nyoni. Ambil goreng. Dek, duduk sing apik to, duduk sana to. Kita tuh apa-apa iki, Mi? Yo, boleh. Kok iki mbok iku? Karo. Ayam. Anu, nopo? Anak ayam dhewe. Nang bayah yo. Mau bayah, ya. Iya. Kayak mau nyuntuk ini kan. Anda lagi bete. Kati bete. Ini. Kau ambil ayah. Sekali lagi Mbak Isma sak keluarga terima kasih sama Mbak Susi wis diberi makanan sak baik untuk merayakan. Untuk merayakan hari Ibu pemirsa dan sekali lagi Mbak Isma yuk ape. Kayak apa iki lho ya? Mi, selamat ulang tahun juga untuk kakakku yang ada di Solo, Mbak Ana. Halo, ya Allah bisa ngumpul bareng. Iki Mbak Ana. Selamat ulang tahun Mbak, panjang umur, sehat selalu ya. Bu E, Mbak sak keluarga sih mau doa nemu kokone kono sehat, lancar, cepet diberi momongan. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin. Yo pas di hari Ibu, pas ulang tahun Mbak Ana. Iki hari Ibu. Ya nah, kok wis dimampi piye kok ngrasane kok. Kok doa sik yo. Katon gak berdoa. Aku mbak ngene iki, Mas. Nang Bu apa? Doa sik. Karo Pak Repen. Wis kok iki lho wis. Iki barang doa iki, Pak. Sithik ae kok goreng iki wis kok goreng. Mampir ya. Mantep, tante dewe. Wis ki piring pake piring.
Kurang nih nyuwun Bu Iis kuwi kena ambil iki. Iki urang, iki daginge nganu. Urang enak ya. Mie kok ning mie nek urange. Oh, ning mie yo, nek ning mie nek. Wis. Apa meneh ndang mande? Ayo. Aja ngono, Adik. Kok ayo berdoa. Terus Allah amin. Mari makan. Makan. Duduk sing genah dik gale. Kene duduk. Rame-ramenya nanti ya. Oh, mangan urung kok ngombil ya. Ndang mek, kok capcene iki gak ping. Apa ping? Ada bek nasi iki. Dek duduk sing apik dek gale, ndak boleh gitu. Banyune sok. Dek gale duduk sing apik kono karo Pak Riko kono lho. Duduk kono. Kok nek wong iki kok. Nah, iki gadok iki ngono sambel. Sambel kuwi. Heeh. Sambel kuwi. Heeh. Inu mbukae sambel kuwi iki sambel e. Pengene nasi gorenge pemirsa. Nggih. Ya kayak sasuk. Nah. Aku ngene mie pemirsa, mie dikecap soalnya sebenarnya kecap. Enak. Iya, dok rasanya dok. Ya kayak ben seneng roh. Enak koran. Mbak. Urung pernah ya buka ini ki yo. Asik pertama kali. Terima kasih. Ini botol yang ono ane. Saat buku gaduh ini gitu. Cocok kan? Aca. Gak boleh aca duduk. Patu sambele apa? Ayo cetuan. Ku paling gathok iku kuwi, lha gathok gurame, gurame. Iki kudu gathok iki. Lha iya paling digathokno kuwi. Iki menawa ya gathok iki nek mangan iki. Lagi lho sambele. Heeh, lagi. Apa? Mbok dalem nang di bodom jeritan di negeri mang loro mang. Iya, pecah dua. Nek pecah kok durung kabeh. Kok durung kabeh. Rasanya mantul pemirsa. Nama? Nama? Mbak Anggun, nasi goreng yang dikendak. Mbak Isma, ya terima kasih banyak. Para penonton KBS yang selalu menyukai konten-konten terbarunya Mbak Deni, Mbak Isma. Selalu menyemangati, selalu saran terus. Mengikuti Mbak Deni, Mbak Isma dari nol sampai sekarang. Alhamdulillah. Matur nuwun pemirsa KBS. Kelar kabeh diparingi sehat, rezeki lancar, berkah barokah. Amin. Gak boleh. Pecah. Boleh nek. Kesatuan. Ora. Cak lho udah tukaran ngerai. Tanduk nek, Pak. Pak, tanduk nek. Oke. Bu Es nang nduk neh. Nang sok sambatan. Iya kok dingengei. Ben mangan. Ki mase yo urung dorene pemirsa, urung ngerti nek Mbak Isma rene. Kameramene ben mangan sik. Ponakanku sing ayu dhewe. Wis stand by rene dhisik mang isuk. Pokoke dulu. Mau mangan tak buat. Masalapan tak kubak sekali. Ya, piye rasane? Enak. Enak Mbak Susi. Ki anak-anak. Ndak mam sik, iya engko dolanane. Mam sik. Enak yo.
Masih mami bayi terus ale watok le. Kan nyadem ya. Apa? Cuma bayi mati. Memang tuh. Yuk. Masuk mandi. Masuk kene lu mandi masuk. Ya pun di alak. Pemirsa, mari kita ketuk gale gak rok ya pedil lagi pahiro dua. Kita roti. Tangan enak nih. Iki gimana nak? Iki nduk lapane iki. Donat. Nek gawe. Jare donat. Dikira jeruk. Kayak donat. Kok Bu E mbek Pak E ben dipangan ben di review rasane piye nek bar mamu. Ya Bu. Mangane kangkung ngambek dong telo ya Bu. Ayo ndang tanduk neh. Kae cacene gak pengen jebe. Tanduk kok. Kemahan kok, bangan loh. Dedek tambah nih nasi gorengnya, walah anak-anak suka Mbak Susi, dulu habis Mbak Susi nasi goreng. Bapak ya seneng, mie kecap ya seneng yo. Empo tak Pak Iwa Pak seneng yo. Mbah ya, anakmu ya. Heeh. Seneng bari. Seneng tanduk neh. Aku dewe nak ono sok dipandhe ya. Neh. Kaji. Kulo gethuke ndang di review ngombe sik. Banyu kulnya anu. Banyu. Banyu. Ya kene madem mamu. Aku gak tuh kalian. Heeh. Kae bang ngeru ngombe kok. Banyu peri, iki banyu biasa aku. Aku sih suka kaya. Ini mobil. Pak Endang kon review gedoke. Gedoke adem. Watok-watok. Ndang review sak. Kayak kelapa toh benena. Nggo iman dhewe kelapa bentuke apik kok iki. Jeruk iki mangke. Kok apik. Nggo iman dipangan yo. Kan aku gak diuntu iki kok getok. Ya ora kaya nek kapane. Oh, kakung anu. Semane apik yo iki. Pilan yo Pak. Kene kok cekle sak dhewe. Bukakno ya kok kelapane. Hmm? Iya. Ya jeruk. Kok kayak kelapa? Ayo disuruh. Tuh era sempat. Kandiani kok. Nah. Nah. Rasakno. Enak para aku. Rene, mam ngene. Ndak mam le. Tak panas gom kok. Ayah pengen gethok apa gorengan? Buka. Wis. Aja ngombe banyu ana. Bentuknya apik Bu, enek buah-buahan, Bu. Gali rajan gethok. Ayo. Nak, nek wong tuwa iki biasane senengane gethuk, pemirsa. Ya mamu. Ayo. Kok da mama ya. Bu. Enak. Ya ndang pangan. Sik enek ngene iki pemirsa. Matur nuwun wis dikeki. Biasa. Ora dibentuk ngene iki kaya kembang. Kaya iku buah. Kalau kulon. Iki. Yo. Timus. Men didelok, kuwe apa ae? Eh, rambat sendingan. Telo ungu. Oh iya berarti timus.
Kuwi piscok kuwi enek gedange jerone, terus kuwi risol. Terus kuwi tahu susur, kuwi martabak, martabak telur. Aku tahu susur. Senengane gedhok pake pemirsa, soalnya gak ndungtu. Alhamdulillah pemirsa laris manis. Kalau sego gorenge sing kelarisan soalnya wae enuk yo. Seafood enek kurange. Kakung mangan gedhok. Piye Kung? Rasane Kung gedhok enak eh. Bu e senengane matabak kaya Mbak Isma. Senengane iki asin-asin nek gak ngono anu. Corone endi iki delok mangane diudek-udek kaya campur dikek lombok kurang pedes. Kowe aja mangan pedes-pedes nek anu teng loro. Doke padha ae senengane pedes. Enggak pedes. Lah, enggak sambel. Pak Ewar, Pak. Enggak. Warep kan nang ngono. Kalau seneng ndi iki panganane? Iwak goreme seneng. Anakno. Goremine seneng, Pak. Mie kecap wis biasane senenge Pak E, soalnya kecap mambu kecap. Tapi sing gak enak i nasi goreng seafood yo wala kelarisan Ninu. Anak-anak suka. Alah. Ya, pemirsa, ngono ae yo kontene ditutup. Alhamdulillah iki wis selesai acara makan-makane Bu E, sak Mbak Isma, sak keluarga. Terima kasih banyak kepada Mbak Susi, sak keluarga. Selamat Hari Ibu khususnya untuk Mbak Susi dan sak keluarga, para ibu-ibu sedunia, selamat Hari Ibu. Walah jasane para ibu-ibu ki sangat besar pemirsa, melahirkan seorang anak, mendidik anaknya, merawat anaknya sampai dewasa. Walah jane piye? Makanya Mbak Irma nangis. Wis nangis. Eling ibuke ge enek pemirsa, terus apa? Marotuane wedok yo ge enek dadi gak duwe ibu, duwe ayah. Pak anu gak kon rene? Pak anu ngawas. Kon rene paham iya Pak anu jupi wis yo ngono pemirsa kontennya ditutup ae. Terima kasih banyak sing wis like, comment, subscribe, selalu nyebut Mbak Deni, Mbak Isma, ngei saran, masukan, kritikan, matur nuwun. Wis didelok terus konten-konten terbarune Mbak Deni, Mbak Isma, matur nuwun. Wis ngono ya Mbak Isma pamit, cek titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kimang langsung rene pemirsa.